kitabnya Haulal Istifal di Dzikra Maulidin Nabi Syarif atau Haulal Istifal di Dzikra Maulidin Nabi. Dalil tentang acara Maulid. Sampai rasa dalil lokan lakoni. Magi ben rada pinter. Jadi sampean wis fokus dalil. Zaman ora dalil wae ngapa meneh dalil. Masih tukaran. Jadi barang roh dalil malah digo tukaran. Tapi tukaran ora ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi kowe ora usah dalil, wong dalil wis mbok lakoni. Barang dalil malah digo tukaran. Tapi saya pastikan tukaran ora ajarane Kanjeng. Jadi roh dalil ya roh wae, nggo ngirangi status bodoh. Ora usah semangat tuh. Tukaran. Ngono terus semua. Aku serah dalil mau. Tenan ya, jadi kudu salamatus sadri li jami'il muslimin. Salam itu. Termasuk ge wong sing ra seneng maulid kudu kabeh salamatus sadri. Kok kadang ra seneng maulid tapi poso Senin Kamis. Kowe seneng maulid cerita sunah Rasul ora tau poso to Senin. Wong akeh, wong akeh. Brokoan. Nah ora gede jenenge brokoan ya, nek gede jenenge apa ya? Nah, kiai kan kalau orang cilik berkoran sih, ngelameti ya. Ngelameti. Nah, ini termasuk Sayyid Muhammad secara fair ngendikan jangan pernah kamu berpendapat bahwa cara menghormati Nabi hanya dengan ikhtifal, hanya dengan acara apa? Maulid. Dia ngendikan innal ikhtifal bil maulid madharun min madhahiri mahabbati. Tapi walazamu annaman lam yaktafil la yakun muhibban. Berarti saya beliau fair jadi soalnya sing ra teko ning acara ngene iki malah ning omah rumah ibu sing sawangane teko mbok eloro diting wong akeh wis tetep ra tau iki ngaji ilmu kuwi gremeng lah wong hukum soalnya sing ra teko ning maulid mergo anut dawuh Nabi rumah ibu kok nyabari bojo ngamu sing teko indo wong ya orang yang teko mergo ora enak mergo sinten ora teko. Jadi termasuk Sayyid Muhammad menunjukkan bahwa beliau menunjukkan sangat insaf wala yalzamu annaman lam yahtafil la yakun muhibban wala muhtadian. Saya ora teko ning majelis tapi poso Senin. Terus pas jatim. Paham ya, kalau sekali mbak jatim sak ibu itu jatim tak ajaran di situ jadi wali saya ibu itu wali saya jatim mungkin kalau wakil tak mana di model sekarang ini kesannya itu kalau kayak mas saya sekarang Bismillahirrahmanirrahim wa amal idiawa napun klaim itu menuduh secara sepihak itu klaim apa ya, negara bakat tuh nuduh sing ora berdalil lho, apa iki maksud? Apa ya amang iki lho, pengacara gitu, Samang Jaya gitu. Apa ya? Wae ngomong ae tapi ora usah dalil. Nuduh nek cara bahasa Indonesia. Enggak boleh. Ngaku-ngaku. Jamus. Biasa. Mau cara montong enggak cara montong? Sana elek bahasa montong enggak? Enggak. Oh, montong ora tau. Klaim. Oh, cara montong lagi. Klaim. Kau pengalaman tu. Ya mana yang mau pakai kitab itu? Nomor berapa ya? Terang. Bismillahirrahmanirrahim wa amal ikhwan pun teklam tu nuduh wong liya bi anak aksaroman. Iki dawuh Sayyid Muhammad lho boten dawuh kula terus rungokno wae. Bi anak aksaroman kan sak temene akeh wong yaktafilu kang lakon ikhtifal sapa men. Ikhtifal apa ya? Nah haflah iku pesta, mana pesta mosok maulid pesta. Itu ikhtifal acara besar itu. Jone itu. Kumpul-kumpul. Ora rono niku kan bahasa Arab ya. Apa? Kumpul-kumpul istamana. Apa kok sing pas lho? Resepsi. Apa ki Mas? Perayaan. Resepsi mau kawin ya. Perayaan itu. Perayaan. Sengaja. Saya goblok bareng-barengnya ben tawaduk. Enggak mau. Ngaji Quran santai.
Aku soal agak dalil pangeran sing Rabbul Alamin ketemu Nabi Musa mutakok wa matil kafiyah. Pangeran ketemu Nabi. Apa betul pangeran? Iki bakasane mbok. Tongkat. Bakas don dindio. Ini semua Islam Indonesia apik. Lah kowe apa sapik ngono. Di anak aksar mah yahtafimu kang lo ya mau. Wis mau pesta haflah perayaan. Merayakan kok jeblem ya ora pantes. Hum iku minal fasaqah wal fujjar. Jadi mulai dhisik teng Arab mriko ya ana tema. Biasane sing teko teng Maulid iku ya minal fasaqah wal fujjar. Mesti minal sebagian ora kowe. Aku ora minal sebagian. Sebagian yang melekat. Niman sange wong tak amalu kang padha nglakoni muamalah sopman diriba kan riba. Kadang wong bener ya teko ning Maulid. Wa tahawanu fi sholawat. Maulid nganti setengah 4 subuh. Karena riba. Yo omong wae ya ulan wae nyanyane sapa ae asuna kira sunnah al-ghairah kan ghairah al-fatinah lan fatinah. Loh ini tujuan mereka, makanya buktikan kalau kalian tidak kan cerita tujuan mereka, buktikan kalau kita tidak. Wala iya iya. Ada cerita. Iya cerita wong nuduh. Ya rasa perasaan. Umbe kiai ra di dhuwit, buktekno tujuan iku salah. Paham ya? Umum balik iku misale ra ikhlas, buktekno nak. Waduh itu, gak balik ya. Wa urifu lan den kenal sapa ngakeh bika suratil ma'asi lan akeh maksiat pira-pira maksiat wal atham pira-pira dosa. Wartika bil fawahish lan lakoni pira-pira fawahish wal mubiqat lan dosa gedhe. Ayo, mereka menuduh kita bahwa kita pelaku-pelaku maulid itu fasaqah fujjar. Sedawai Sayyid Muhammad fahada qadfun sarihu tuduhan sing jelas waftira'un watih lan gawe-gawe sing pertela ala rusil asyad di depan umum semaknani kita piro-piro sirahi piro-piro seksi kok repot temen pokoknya asyad di depan umum ada sasaran bahasa rapi depan umum alladzina alladzina ana wong dengar ya wali sareng aku jawab guru-guru di depan kan alladzina dengar wong elek bahasa Arab bareng di depan mengakai wah semono dua di depan depan alladzina bahasa Arab resminya kan film apa gak penting bahasa Arab resmi orang santi sareng di buamu ngarep ngake wasayus alulan bakal dijali tanggung jawab anhu an hadal qawli atau an hadal idya sapa kok iki wong sing ngucap hadal idya rutan jam sesuk dawuh Sayyid Muhammad orang yang menuduh maulid seperti itu akan dimintai tanggung jawab rutan illam yus alamun ora dijali tanggung jawab sapa wong anhu an hadal qawli al yauma ing dalem iki gamane nek kualat saiki kualat sumber dawuh Sayyid Muhammad ora usah ngenteni kualat saiki wong ana sumber napa wa alaihi wa ala hadal qail atau wa ala hadal mudda'i ayus bita yanto tasbih membuktikan sebuah hadal qail bima lan perkara isbat mriki isbatut dalil ya boten teguh boten asing teguh sabit kan dalil mriki isbatut dalil nak ngomong ngono iku harus membuktikan dalile apa iku yusbit nah isabit kan apa teguh bin adillatin sange pira-pira dalil annahum kama mereka harus bisa membuktikan kalau yang dituduh itu seperti itu ya omongane kowe dhewe ya buktekno nek kowe ora ngono iku ya nek dituduh mau baliku golek duit buktekno nek ikhlas gak boleh duit malah golek wayo kan segala wedura takoi dua bujur Pak dengar-dengar kamu istrinya dua di luar fitnah itu fitnah saksinya banyak kalau di luar kamu punya istri dua enggak itu fitnah benar tiga jadi loro itu fitnah sebenarnya itu jadi itu model orang sergap wah itu fitnah sebenarnya orang sergap banget teman-teman wa illa kalamun ora wa illam yakun lahum dalilun fasayan taqimu wa mongko bakal nyiksa to fasayan taqim mongko bakal nyiksa sapa wa misange ngaji ana tak ya wong tua aku ya tidak mau tahu pembindo model fasayan taqimu wa saya sayan taqim Allah dan langsung protes bersyarat kok gak jazim paham tapi ya ana bersyarat gak jazim kok bentuke ilmu to
Wong ngene ngaji nahwu kamu ditakoki ngenyek wong. Wa amanah nu'adzai kita fanaqul subhanaka hadza buhtanun azim. Iki jawe Said Muhammad. Said Muhammad kan karwan saleh, mulane dituduh ngono wae iku buhtanun azim. Wis sing repot sing dituduh gak saleh. Iku repot mayoritas. Mulane lah iya Said Muhammad kan istighfar, beliau saleh, habib, alim. Tuduhan iku kan buhtanun azim. Nek sing dituduh ngene-ngene iki. Masuk kok roh. Dene buktekno nak ora, ya buktekno. Kalau saiki lho rata-rata wong kan keyakinane kiai iku dipira kepenak. Buktekno nak ora. Gak usah omong, buktekno nak. Aku kan bahagia banget itu kiai. Nak salat yo bahagia, mulang yo bahagia. Dunia aku mau kater, tapi bahagia aku mulang. Saya belum pernah sebahagia mulang. Kau mulang umpama aku jatuh fitnya, itu rano pengaruh. Kau wes ngampanyakno Allah Taala, ngampanyakno Bismillah, ngampanyakno sholat. Jadi umpama wong pidato ha ikhlas muni Bismillahirrahmanirrahim, Fatihah Rahmanirrahim wes menang, apa? Saya mari keliru, wes bukti. Nak welas asih wae hidup kabul gajah. Tidak wong bukti, wong kafir. Bener Allah kok bukti itu wong kafir. Allah karuan Rahman-Rahim kita ono. Gara rasane dadi wali dadi gak di perasaan ngono ya. Saya roh. Ini basyir bil wasfi dari Sayyid Abdul Haddad, basyirin nas bil wasfi. Yaiku Allah sifatnya mesti efektif. Ngene kan kula ndonga teman-teman ora gelem, ora krana sombong. Allah sifatnya mesti efektif. Ketika Allah mensifati dirinya Ar-Razzaq, wong sekira jaluk lah tetep dikai rezeki wong Allah kadung nyifati zate Ar-Razzaq. Terus kowe aku untuk rezeki nak duha. Lah pangeran iki zaman kowe ora iso duha ku ya semangat blok. Jadi sifat itu mesti efektif. Al-hadi ya padha, apa Sayyidina Umar untuk hidayah itu ngenteni jaluk. Oh, dan mesti ana takfir, sedurunge jaluk ya wis. Ya tapi Allah di sifat al-muntakim kowe ora jaluk siksa ya sentuh. Mencakak wae. Ya soal donga ya donga nomor 2. Gue negono ubudiyah. Tapi sifat Allah Taala wis taksir. Jadi Allah Raufur Rahim. Akeh santri mondok didadek gurune, ngono iki dadi kiai. Mergo Allah Raufur. Ana wong diusir bojone ngono bareng ngopi bagiane gak karuan. Bojone ning omah ya bahagia mergo serarah raine sing pintere pangeran. Sing wedok ya bahagia serarah raine sing lanang ya bahagia. Utawa wis ora bakule. Enak gawe ning goyang. Cuma iki bahagia sing rada ora bener. Makamku gak ngono iku. Mulane wong pegatan iku digojlok kowe pangeran. Wong pegatan iku kan biasane mlete. Kowe ora ono aku ora urip pemloro. Sing lanang ya muni ngono, sing wedok. Kowe pangeran nak ngenyek wong pegatan wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Rumangsamu kowe dadi sebab kowe pegatan itu akan baik-baik saja. Kowe opo pangeran anggo joko kawulan. Wa iya tafarraqa lamun pegatan sapa zaujan. Yughni mongko nyemugene sapa Allah kullam min sa'ati. Mbok pegat rumangsane uripe lara jebule untuk bojo luwih bener. Meriang kowe. Tiap kondo tangga-tangga iki apa bojoku dhisik. Ora meriang. Tapi pangeran Rahman Rahim pas kono bagat lha lagi untuk bojo sing luwih apik. Iku pangeran. Hanya ana ayat iku wa iya tafarraqa yughnillahu kullam. Misale desa kono ora mbok pidato untuk kiai sing luwih ikhlas. Tak masalah, hidayah kan kontin. Kami amang jadi makom ubudiyah itu basyirin nas bil wasfi. Sifatnya Allah mesti efektif. Zaman kowe orang dihisib nasor nyatane ya selamat. Bareng dihisib nasor sawangane nek ora maca kena santet. Kebebe ngono. Maksudnya nak maca ae, tapi ora usah yakin nek iku paling nolak santet. Zaman rum maca ya wis selamat. Jadi moco mengubudiyah wah. Ubudiyah. Saya pantasnya disantet jadi tolak. Santet wis pantas-pantas. Yo coba iman, iman yo hasbi Allah. Tapi tetap nek iso dihisib nasor sawangane kiai kok duwe apa? Jasa. Bukan yo lucu. Kiai ora duwe apa? Hisib nasor. Aku duwe kabeh Mas Hizbul Barri wal Bakhri hisib nasor hisib Gusal itu kan. Kalau bapak direktur.
Itu ketua kok di santet. Bapak aku ya. Maksudnya kiai gudangnya kok tuh. Urung tangguh ya, urung tangguh sekti ya, urung tangguh. Bingung kagian ilmu malah bingung. Aku dua mas ijazah fisik bapak sak buku. Gus Kamil itu Gus Kamil untuk ijazah. Jadi aku tak wakil kau bangun kau bapak. Wakil tak tumpuk ngenteni santri yang kepengen di foto bapak. Sama nanti unik. Ditawarai ya. Jadi Allah nak ada sifat mesti efektif. Buktinya Umar ketika lam yasalil hidayah ya untuk hidayah. Wong kafir juga hidayah orang tahu jalan, tapi diparingi be pengiran apa awal hati. Rozak yang ngono zaman kecil orang jago rezeki ya seduwe. Ya ngono pengiran wa annahu wa athaka wa athaka. Zaman rong kowe rong pen guyu ya nas pengiran rusak no guyu. Ya bisa guyu. Ngutang akeh jatuh tempo ya kok iso satu loro kan iso tuh mergo sing iso athaka itu pengiran agak kasusnya mestine gak iso guyu wa athaka ya iso maringi kowe. Nah Masya Allah Habib ahlan wa sahlan. Kita pilih Abu betul lagi. Kita belajar. Oh. Mereka betul. Pakai kitab jenengan buat ambil ini nomor 36. Mungkarian beneran ya orang sing motor. Gak jejer apa ya? Atuh ganteng ya. Dari tak ada. Ganteng kayak aku. Ini mulai buat amal ijia nih kita Abu ya Bim nih. Terus wanakulu wahal kulul ladina yahduruna sholata fi jama'atin wa yasumun wa yahujjun wa ya'tamirun wa yaqra'una al-Qur'an wa ya'muruna al-masajid bil i'tikaf munazzahuna hadina qais. Kalau Anda menyoal maulid karena yang datang banyak fasakoh dan banyak orang macam-macam, dawuh Sayyid Muhammad, apakah orang-orang yang sekarang sholat, yang puasa, yang haji, umroh, apa ya semuanya munazzahuna an hadhihin? Maksudnya cara Sayyid Muhammad ora usah sok suci, dunia wis ngene iki, dunia wis awase ya wis. Nanti kira sanyo ala no maulid teko semacam pang barang. Ya biro-biro di sarana musholahah ma'awahi subhanahu wa ta'ala. Aku lu matur sapa ingsun. Ale sana tarana iku fihim ing dalem ikilah alladzina yahduruna sholat. Sapa man wong yakudu kang alap sapa man ariba riba. Kadang ana wong regane ra entek tapi cek hormat ning kebaikan, hormat ning maulid wa yaqulu amalan nas bil ba. Ale safihim mayyashrabul khamra yaf'alul fawahish. Alaysa fihim may yukhti wa yatub wa yarji. Ini harapane kita barakatul maulid sing yukhti wa yatubu wa yarji. Justru gelem tekane maulid duwe sarana yatub wa yarji. Iso di sarana tobat, iso di sarana rujuk ila wa subhanahu wa ta'ala. Dawuh Muhammad wa kullu ibni adam wa saben-saben anak adam khata'un akeh salah. Nganggo bala kok koyo ghafir, ghaffar, qahirin, qahhar. Dadi ora khati tapi khata. Salah akeh biasa. Ya ada anak salah sithik ora pati menungso kudu ben seru no wal insan te menungso makhluk disani panggonane ali wa taksir lan ketika terus dawuh Sayyid Muhammad na'udzu bika Allahumma na'udzu nyon baru sampe kangen jenengan Allahumma wa minaki bisangi sombong wa ujbilan ujub nganti wong ngritik sing tekane maulid ku akeh dosane iku berarti wong ujub koyo bener dhewe baru yatin nasilan delok awake dhewe wa tariqati iblis lan muga-muga kita selamat saka dalane iblis. Iku semangat iblis nyalano wong liya ngrasa ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Jadi kena nyalano wong liya ngrasa paling bener iku tariqatu iblis. Ya ngaji sesuk pinter dhewe. Ya ngaji kuwi lha kok iso. Lu nak maksud tenanan ya. Kita nangis dulu. Oh, nangis tok. Awale tok. Moto gak lanyar kowe. Iki rofa bonus. Pergi ke umur. Ini gua Al-Jufri senior. Ini gua ngaji kula ge lami. Iki sing Al-Jufri. Iki mulai alit dari kula niki moh niku. Moh niku. Dapat MPS dan kayak sama marah ya, misalnya mau curut. Ya, jadi sok bener, sok suci dewi. Ya,
Waqat qala ulama innal alima sak tenan alim idza qala nalikane komentar sapa alim halakan nasu wa rusak. Mukhtakiran hal sing nyepelekno lagu maring annas. Mujiban tur ngrasa bener utawa mujaban hal wong sing gawokno bi nafsi. Cara ana syariat tak waca mujiban atau rokat itu dadi malah bingung. Cara ya amang iki, cara ana syariat itu waca mujiban dan kadung ono jabat. Ribet kan? Nggih. Tapi sing ngarokati rasa Muhammad ya tenang ya percetakan. Iya, sing ngarokati percetakan. Jadi melanggar. Salah cetak. Salah cetak. Mujiban kale wong sing gawokno binafsi kados niku lho apa? Salasun muhlikatun syukhun muta wa hawan muttaba. Terus wa ijabu li ra'yin kira'i. Termasuk rusak wong muk kagum mek pendapate dhewe. La wong alim idza qala halakan nas mukhtakiran lahum fa huwa mengkote wong kok ahlakuhum. Iku rusak-rusak ya nas wa akhsaruhum. Masyhur dewe Nabi. Idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Jika seseorang komentar wong yo rusak, wong yo bid'ah, wong yo ora bener bahwa ahlakuhum, dia yang paling rusak. Nah, ngaji guyon ben rapati ngrasa suci. Ana serius kan ngrasa paling bener. Dunya rusak kabeh sama akhir. Saya tidak kalau saya iki jarang mubalik sing ikhlas. Iki balik. Kayak ora rusak dhewe. Iki ki moco lho disa Ahmad. Apa? Ben mikir erupsi. Nah aku senior. Kami turu ya iso wis kadung senior. Ora sopan ya wis kadung senior. Olimna mantiqat tauhid dina minggu iki. Oke, sedikit ceritanya Sayyid Muhammad. Wa minal ilali lan setengah sangi boro-boro argumentasi atau ilat alati kang ya ta'alalu kang gawe alasan dia kelan ilal sapa al mungkiruna wong sing ngingkari maulid. Wa minal ilal qauluhum te pengucape wong akeh, pengucape ngene innal ikhtifal satune maulid apa nak domane maulid? Perayaan itu laisa dalilan ala mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Maulid itu tidak bukti dalil seneng Kanjeng Nabi. Wal jawabu te jawabe ngene iki hebate Sayyid Muhammad Insofi. Anana sak temene kita lam nakul orang ucap kita abadan dalam selawase. Innal ikhtifal bil maulid wa ad-dalil wahid ala mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak pernah berpendapat bahwa ukuran senang Nabi atau tidak itu maulid tidak. Tidak pernah berpendapat seperti itu bahwa maulid hanya satu-satunya bukti senang Nabi. Wa inna man lam yahtafil falaysa bimuhibbin. Bal inna nabali saat ini kita unakulu berpendapat kita innal ikhtifal fil maulid kumat harun itu bukti sing muncul min maghairi mahabbat sanging kemunculan seneng Kanjeng Nabi. La wa te maulid itu dalil min dalail ta'alluqi sanging berpendapat dalil ta'alluq bi nabi wa tabi'il lan anut nabi. Tapi ora usah wala ilzam lan ora dadi luzum, ora dadi mesti apa anaman nam yahtafil la yakun muhibban wala mutabiya. Kalau tahu misalnya acara maulid teng mriki ana sing ora teko mergo ngrumat ibu iku ya anut Kanjeng Nabi. Ning omah ora teko mergo nyabari ngamuke bojo. Tiba ngamuk tangga di rumah. Nyabari bojo iku ya anut Kanjeng Nabi. Dadi ojo ngeklaim nek sing teko paling seneng Nabi sing omah ora. Soale sing omah ngenteni sing duwe nagih utang gentle. Dadi nagih utang di enteni. Ora malah ditinggal nek maulid. Itu anu Kanjeng Nabi. Mergo matul goni yo dulmun. Sing ape-ape diadepi disaur. Gentle. Ora malah subhanallah. Iki hebatnya Sayyid Muhammad Munsif betul. Beliau ngendikan bahwa dalilun dari taat tapi wala zamu annaman lam yahtafil la yakun dan wala yahtafil. Ana masyhur cerita Sayyid Umar Hafid ketika ana tamu ke Indonesia takut. Biasa seneng maulid ora boten. Ya ndak usah datang di maulid. Tapi dia senang Nabi dengan cara yang lain, mungkin poso. Jadi ulama dulu itu munsif semua. Ya Sayyid Muhammad ngendikan wala yalzamu anna ma lam yahtafil la yakunu fika. Tapi ya pesanku mau sing lam yahtafil ya aja terus ngritik sing yahtafil. Susah opo sih meneng lho. Susah opo sih. Ya meneng. Lah wa isbatul mahabbatu tetepna mahabbah bil ittiba ulayam fi ora nafa'na apa isbatul mahabbah isbatan tetepna mahabbah bil ittiba ma'al masjidil inayah sertane tetepe utawa nambahi tenanan wa ihtimam lan tegese serius al masyhur ini kang den syarat karone al mutam li aini kang mewujudkan karone mari karo kate ya dadi belum ra gelem mun kula delok nang kamus ya dadi timsal itu perwujudan mulane reca bahasa Arab timsal anak jamid kepengin dadi fiil kan kudu derek masjid kok itu. Iya, jadi sebelum rakyat semua. Jadi
Jadi kaidah ngono kaya hajarun ku jamin. Nah, aku pengen fi'il kudu melok mazid tahat jarun samarun wa dine asmaro. Kaya maca la haula dadine haula. Wis kaidah. Seling karo aku boleh. Ya ismiyah, alamiah iku nek kepengin dadi fi'il kudu dielokno mazid. Ora oleh sulasi kok hajaru dadi watu ora oleh kudu tahat jarun. Dong. Nggih. Agak diwari ora dong-dong ya gitu. Iki rame ngaji nang mriki. Pidatone mek ngajine ku cepet pidatone. Dadi ilmu sing didol mek tambahan iku. Sing bener iku ilmune akeh sing didol sithik. Aja ilmune sithik sing didol. Akeh. Rusak. Ayo, ilmu saya itu ya romsa. Kulaan bisa. Allah dikang layak rujukan orang mutoba istifal anil qawaid sing berpro qaidatuddin wal usul qaidatuddin wal usul lan usuliddin intabe tulko. Walau kahaka momo gelem bakas sapa laki wong sing dene akal an sofalan gelem insaf gelem sadar sapa al mungkir wong sing mungkir maulid lawat jadek dene metuki sapa al mungkir anal kasrata sak temne wong akeh al kafir kang akeh banget miman yahtafil hum utayi al kasra iku alan naqdi ing atas walian tamaman kelan sempurna mimma sanging perkara iftara kang nuduh ing mas sapa al muftar wa tasadda kalam tasadda omongan sing protes lho wong Arab nak darani tasadda omongan sing napa omongan sing pun ngomong derajat ya provokator derajat ya halo ngoceh ya biasa tangkem elek jadi nak cara bangun ngeceromos iya ini ada radio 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 apa Kemenfo ya. Oh, Kemenfo bukan negeri. Jadi pinter nak provokasi dia. Ini fotonya siapa? Artis ya. Vita Malawi. Ini Vita Malawi artis apa? Sana ini Be Ahmad ya. Iya, neracas ya. Nak cari bangun dia nak beda santri. Aku nih Mesir itu susah, nonton restoran mlebu masjid. Sing nganggo pakaian sak mene ketok apa rek. Ketok bubune kira kiai muni ngono biasa wong aku biasa. Itu santrine ra. Apa nih itu udah saya bubune buat. Kowe ya ora ora biasa. Ya kan agak nyebut barang-barang sing ono santrine dipasangno. Orang yang ngaji fikih lucu ya. Kan ono sewu alat-alat yang wedok lafaz topo wal farji wal bidri iki kan gak wani. Muridé sudah Pak. Itu trik kiai salah dia ya. Santri wong galak. Oh bahasa ra karuan. Ya, kita kan kabeh. Angger lapat-lapat ngono iku menengahi itu santri. Santri opo iki? Opo iki? Apa mau nrocos ya? Ngoceh, wa tasaddaq lan ngoceh bil kalam utawa bil iftira sapa al mutasaddiqun al qadhifun. Fakaburat kalimatan takhruju min afwahim yaquluna illa fakaburat mongko gedhe apa kalimah pane kalimatan kalime ya bener ya mong ya wa mayyizul wakilan faidu fi nahwi mama yaqulun fadilu pokoke anggere ana lafaz sing dadi tamyiz iku faile iku hakikate padha mek sing dadi tamyiz dadi kalimatan tamyiz faile ning kaburat iku tamyiz ya ora ya fa'il sing ditafsiri mek tamyiz. Maka perut mau gede apa kalimah pane kalimatan kalimahe takhruju kang metu apa kalimah min afhim sanging cangkeme al mutasaddiqu iya quluna illa kadi orang ucap sapa ngakeh ila kadiban kecuali karo wa minasyubah lan setengah sanging pira-pira provokasi syubah iku wong dadekno gamang dadekno mamang dadekno tasbih dadekno iltibas sing bener kaya salah sing salah kaya bener wal mughalatat lan tukang nyalano allati kang yusru kang bengokno biakan mughalatat to syubah sapa al mungkirun wal mu'taridun sing menentang maksudnya mungkirun alil maulid wal mu'taridun li ikhtifalil maulid qauluhum te pengucap wong akeh ngene innahu yahsulu fil maulid
saat temen kelakuan yasul hasil film maulid apa ikhtilatur rijal bin nisa. Padahal mau ra ono. Steril kan? Pasti malu awake enggak go penyanyi. Maksudnya penyanyi dangdut ora ngene ya amal wae. Nah iki mismaron mazamiri ali Dawud. Wal ma'azif lan beberapa alat musik wasyurbil muskirat. Terus tujuannya sampai ngono nak maulid ono ikhtilatur rijal istimalul aghani wasyurbul muskirat wa nadran ing ali lal muqtan mane sing gandeng-gandeng ilah tilka safa tilka te mengkono kok safa kebodohan Wakat kadzabalan teman-teman goro wa itu memang sapa hadal kok ilu wong iki lah nuduh sing nuduh iku goro banget fakat hadorna mongko teman-teman hadir kita mi'atin ing pira-pira ratusan hafalatin maulid falam yaqa ikhtilatun walam nasma' ma'asifa walam narasi'an min hadal iftira khususan fi biladina fil haramain asyarifin walana tidak orang ngerti kita kaifa isbitu ana dzalika su fi hadal balad wa di marabi zuhad amri ma'ruf wa nahyi 'anil munkar kok iso nuduh ngono kabeh piye wong aku sing nglakoni wae ora kok kowe maka ini paling terkenal ning Said Muhammad kayak orang ketika doa ning kuburan wong sing nuduh kan iku njaluk mayit njaluk Habib Abdul Qadir Segaf dari njaluk mayit jare Said Muhammad kan masyhur rumono sik sing dijaluk iku pangeran ndeloke kok ado kan nyekel patok nyekel patok Allahumma ditolak patok kan jare njaluk kuburan delok sik terus Said Muhammad delok sik rumono sik njaluke ambek sapa ini sudah. Padahal nyek gurune. Orang nyek gurune ndonga Allahumma in kana musliman. Wong saleh gurune kok ditaklek. Iku kok njaluk mayit piye malah kadang ndongakno kanggo misale bapakmu mati didelok kado. Kan nyongkone ndongakno njaluk bapakmu sing mati. Padahal ya Allah bapak kula jenengan sepuro. Nak bapak kula tiyang sae, nak tiyang elek kan. Mana ora yakin bapak saleh ing kana musliman kana musiat wa ing kana musiat lha ya artine iku posisi wong kan njaluk Allah kanggo mayit ora kok malah njaluk mayit dhewe seneng masyhur ruhokno sik aja ya mesti tekan maulid e kaya mau kan awak dhewe tekan maulid ya ora ono ikhtilaf benar di jalan iki ya ora ono awoni ora ono surbul miskin sing rokok wae larang kan rokok apa maksudnya ini sorokan ikhya gitu. Nak disalakan orang belum ya? Orang belum. Sudah dalil. Kan kita dua dalil. Terus muntasyirah bi fadlillah fi tulil bilad wa ardiya. Wa ma'adzalika lam yadbitu wa ala marisinin halatan wahidatan min hadil istifal fi ma dzikra. Maksudnya kan ini lembaga resmi Hayatul Amri bil Ma'ruf wa Nahyil Munkar itu saja mereka tidak mengeluarkan dokumentasi bahwa maulid semuanya identik dengan maksiat. Maksudnya ternyata lembaga resmi Arab Saudi itu juga agak mengeluarkan warning khusus bahwa maulid itu tempat maksiat. Padahal mereka nekuni itu aja enggak punya data resmi. Nah, ada seperti itu. Kok mereka kok nuduh seperti itu saudara saya semua. Sekarang maknanya ngono ya ini ikhtilatin wa surbin wa asbin wa ghanain wa fasadin azim. Hadza amrun wadih kawudu khisam si fi rabiatin nahar kaya pertelane srengenge pas awan-awan. Wala yungkiru lan orang ngingkari hu ing hadza sopi lama kecuali sing picek au muta'amin do bebo picek. Dadi nara picek ya bebo. Wale saya sikhu fil adzani syai'un idza tajan naharu ila dalili wale salan ora napa sa'an al amrul haq iku yasikhu safil adzan apa syai'un idza tajan nalikane buta apa nahar ila dalilin ora logis blas mosok rino kok butuh wong seneng nabi kok butuh wong seneng nabi ora sak paket kowe wong Islam mesti seneng nabi wong seneng nabi kok butuh wah nang barang karuan kok dari itu apa Indonesia butuh makan nasi wong karuan kebutuhan Indonesia kok di mulane kena bala butuh biar rasa isin yo normal wae kan gak perlu dalil nek wong butuh duit dalile mau ora wale saya siku fil adzani syai'un idza tajannaru ila dalil wong Islam seneng nabi kok ditakoki dalil aneh gak? Aneh ya? Aneh banget tapi biasa ya? Pola itu ngaji ujian ya, ratu serius gue celing dewe bang aku tahu gak ngaji guyon kesalahan kiai-kiai yang kusuk-kusuk ih jenang ngaji kok gue jadi bangun enak mereka aku sih somo sing ra iso guyon uga jek mikir terkep ayo iki kalimat iki ora aku nak guyon jek mikir terkep lho nak gak nguasai mriyang
yang serang berguyon. Orang-orang ini. Supaya kau mau dating. Jadi guyon dua sering lagi tuh kalau nyuper kok sepan latihan. Stop berapa ya? Apa? Jadi kalau telat. Kalau menangi ngaji kata ini kalian bangun rileks guyon. Alasannya bangun bapak, uang ini ngomong itu sudah ruwet, kerutang mikir macam-macam. Ngomong itu ruwet bareng ngaji tiga ini. Ruwet. Apa itu ruwet? Ngomong diantam bojo, dep kolektor. Ngaji diantam kiai ini. Lugu gak sopan, kualat. Ngaji ngantuk, kualat. Ngaji be omong, kualat. Ayo sakake ngomong wis. Masalah nggon ngaji. Soale basir wala tunatu wae ya. Basir. Faida qala lakin dalika inna rasul fi ba'dil buldan al kharijah. Tapi kejadian itu ada di sebagian negara. Kulna idzan lima amamta. Kalau kejadiannya di daerah khusus kenapa kamu bikin umum? Iya. Wah, bermaulid mesti salah. Jari ini sebagian kok mbak arani kabeh. Bocah ora ilmiah blas. Ilmiah. Wa kanal wajib antakula innahu yaqau fi badil buldan kadza wa kadza. Kalau kamu peneliti hebat, kalau sebagian yang ngomong bagian, jangan anggap semua. Ya kebiau namanya nyono misalnya acara-acara sing penyanyi niku itu. Ya omongno di acara itu. Wong nek kene ora ono sing wedok. Wah aneh-aneh maksudnya. Ingkun takut tabayan tak analadina kola dari kal khobar laisa biwasikin, aukun takut syata dari kabi ainerosika kan mata kepala sih. Wa ma'adali kalau ansofta ini kita bisa Muhammad. Wa ma'adali kalau ansofta lakul tak inahu ya kau fibadi dudan minal jahala al kau. Sing keliru lah sing bodoh-bodoh. Masuk sakit ini melok keliru. Nanti jadi Muhammad. Yo no sing ngono tapi kan sing bodoh. Sing ya amang tamat MG yo orang. Lagi serang banget. Sopo gak gondang deh. Ini mulai alit gak boleh. Tengah MKS. Wa amati sufa ladina la wasna lahum walakimata fi mizanil haq. Orang-orang bodoh itu kan gak bisa dipakai tolok ukur kebenaran. Misalnya maulid orang bodoh, carane nari keliru, carane nyanyi keliru misalnya. Wong bodoh kok mbok gawe hukum. Terus darane maulid elek bedas omongane wong bodoh. Wong bodoh ning tinggon. Lah susu Jumatan gak sah kabeh engko sing bodoh kan akeh, sing Jumatan gak sah kan akeh. Jumatan iku rasa hanya menilik sing bodoh, yang bodoh ora pernah muktabar dari Sayyid Muhammad. Delok ya sing pinter. Wah, itu top tenan Sayyid Muhammad. Wala tibaru bi dalilin wala. Ya nanti kok spesial sing jazai Sayyid Ahmad iki tau ngaji Sayyid Muhammad. Ya aku sing maca tok ae. Terus dawuh Sayyid Muhammad waqat buli nabi aqwa min ibtalahum wa bi qasrin nazar wa dzikil ufuq. Kita sebagai kiai, sebagai ulama dicoba mbek wong sing pandangannya tidak luas. Fala yarona illa an sabidul awaiди wala yafhamuna minan nusus illa madlulatiha al harfiyata. Ketika mamin nas itu hanya sangat harfiyah wa zawahiruha al lafdiyah walaysa indahum lan ora ana iku indahum sandinge aqwam apa istidadun persiapan difahami wiri dalik au tasawwuru khilafi utawa gambar liyane iku walidzalika fa innahum yasukuna maslakat ta'mim fi ahkamihim wa rududihim wa inkarihim. Pokoknya agar mantel mbek wong iku dia. Nanti ngajine rahat, misalnya mau harfiah kal istishad bi hadisi ma ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa wa hadisi kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin sing gelem mlebu neraka sapa ila itu kali maring gampang ngomongan fi anna istifalatil mawalid saat temen ing dalam pira-pira pesta utawa acara mawalid fihi ikhtilatun wa syurbun wa lahwun wa khina. Jadi ketika ada daerah tertentu yang kebetulan wong bodho-bodho iku nak maulid ambek salah terus iku digo hukum. Padahal prilakune wong bodho iku ora dadi hukum. Mungkin to misale nyun sewu sarang daerah ulama, Pasuruan daerah ulama. Iku maksudnya ukuran ya ulama. Dalam misalnya Rembang lah yang mabuk ya kayak Pasuruan lah ya kayak terus muni kok sarang Pasuruan kota mabuk ya ora fair. Ning dinggon wong bodho ora dadi ukuran. Untuk misalnya ning Indonesia ana wong sing pahami ateis, ana sing cek pahami ku kafir. Anggap Indonesia negara kafir. Yo repot dari Ustaz Muhammad. Peneliti kok ngono barang khusus itu dadekno. Sebenarnya nak goblok itu sinau wajah adu argumentasi. Gak fair jadi itu gak fair. Dunal tifatin ila aqwali ahlil ilm.
Enggak contoh paling gampang kan ngeten. Kalau nanti niki sekaligus kalau nasih nonton Habib Ahmad. Kalau nanti mau kitab Al-Yubiam. Negara yang ada orang Islamnya itu iso darani Darul Islam. Wa in kana fihim kufarun qal anal Islam ya'lu wa la yula alabi yang Islam tu mahalun nazarillah. Ora mayoritas lah, tapi ku mahalu nazarillah. Ora iso mbok arani Darul Kufri, berarti ki nganggep Islam ku gak ono. Tetep arani Darul Islam. Dan Islam ku gagah mergo mahalu nazarillah. Mulane ning Buya ketika ono Habib Abdurrahman Al-Masyhur ditakoki, "Kaifa taqulu fi ardiyya Betawi?" Zaman itu tapane Betawi. Beliau jawab ardus salam. Mereka mahalun nazarillah. Saiki bumi ora disiksa pangeran. Saiki wong sujud ora sujud akeh di. Akeh sing ora sujud. Tapi sing ora sujud gak diitung mbek pangeran. Sing diitung sing sujud. Mulane disiksa ora sida. Dadi wong apik sing mahalu nazarillah. Mulane laula rijalun ruk'un wa sibyanun rudduun wa bahaimu rutta'un nasbabna alaikumul adzaba sabba. Mulane sing pede dadi wong saleh mahalu nazarillah. Wong Mekah wae kafir. Niate ngusir Nabi ora disiksa mergo maka ana wong yu'adzibahum ba'da. Jadi cara pandang Allah sing didelok kok kasihan yang kono. Lan adalah amatu ahli Mekah zaman iku yo entek. Berarti pangeran sing didelok gak minoritas mayoritas tapi ahlul haq, ahlus shalah. Ya iku sing dadi ukuran iki dawuh Sayyid Muhammad. Jadi ning kene iku dianggap iku majlisul haq ono ya aman. Sing jowo-jowo ora katut. Ya ora. Ini ngaji ikhya ya, perjanjian itu tolong pertemuan itu ngorot ya. Wah. Jadi ini ngaji ya, benar-benar ngertos betapa Syekh Muhammad itu hibbu Syekhina Maimun luar biasa. Cara berargumen, dia juga bilang maulid berlebihan ya. Maksudnya kalau kejadian khusus ya khusus, jangan diumumkan. Misalnya Indonesia pas kalian neliti orang mabuk, jadi Indonesia kota mabuk. Mau ketemu nyuwun sewu unte Indonesia kota, ini orang ngomong. Mahalun nazarillah wong apik iku sing didelok pengiran buktine wa makana wa li azika man tafi fa nazaru wa ila rasulillah wa ila ahli shalah wa ila ahli haq. Mulane ketika dunya akeh maksiat ora disiksa gak Allah sing diitung rijalun rukka. Jadi sing ditimbang iku wong saleh. Mulai masyhur ana Habib sing luar biasa iku ana daerah kena adab malah di Mororo. Tak itu daerah mau ada adab ya ben penjara. Dan orang kena kowe sono wa anta fi. Jadi banyak orang sholat. Jadi mulanya orang wong maca ayat kursi itu minimal arba'ina daron min hauli itu malah selamat. Mergo efek mahalun nazarillah ada orang alim di situ. Jadi iya saya apa aja. Mana sepede babat aman. Karena satu wilayah. Belum pas ada masalah, lo kok ada masalah? Iya pas nguyur. Hebat deh, apa yang gitu? Nguyur. Repot deh. Ila itlaqul qaul fi anak falatil maulid fiha ikhtilatun wa syurbun wa ikhtilat dunal tifatin ila aqwali ahlil ilm. Jadi ya, mestinya melihat itu kan iltifat itu melihat ya akwali ahli ini. Jadi misalnya delok sarang ya delok bahmu, delok Pasuruan, delok Habib, delok wong alim-alim. Wis iku mahalun nazarillah kita ikut itu. Masyhur kan hati-hati kursi Allah nazar wa ila ardi famaqatahum ngene ketika Allah penyiksa jebule ana sing sujud ana masjid ana. Artinya mahalul haq itu sing dipertimbangno pangeran. Tapi wong pengkritik iki ora delok ngono. Mestinya nek salat tenan sing didelok mahabbatuhum li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ora delok liyane. Nabi wong kadung drengki. Kadung mutasaddiqun wae. Provokasi. Enak ya logikane gampang. Gampang. Terus wadu natafahum ini kalimati malisa minhu allati fi hadisin adasa fi amrina hada malisa minhu fawaradun. Nah yo sing ditolak iku malisa minhu. Saiki mahabbatu Rasulillah jelas min hadatin. Lah yo maulid tak mahabbatu Rasulillah. Mosok darane laisa minhu. Mahabbatu Rasulillah kok laisa min hadatin. Iku logika opo? Lah yo mahabbatu Rasulillah kok laisa min hadatin. Kan yo ana sing dikritik Nabi ku malisa minhu. Mosok seneng Nabi kok laisa minadin. Kan yo aneh kok iki. Dari Muhammad
oleh memahami ku piye, oleh memahami takbir ku piye, cara LBMN piye, oleh memahami ku piye. Jenenge dunan nazar, ma'ana kulaman am'ana, sak temene sekabian wong am'ana kang nengani sapa man, iman niku nyeriusi sapa man an-nazar awalam yumin, lakin fakkarok wis awalnya mikir tenanan tapi tahu mikir sithik. Saya arifu annal mardud minal amal wa ma lam tasmalhu qawaidus syariah wa usuluha. Nah, saiki maulid iku bukti mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawa hadhi utawi iki masalah kotot kan teman-teman dadi apa masalah minal masail al-ma'lumah al-masyhurah inda ahli ilmi wa tullah. Iki kalau wasi tentang kopian ini tentang Manhajus Sawi kitab Sayyid Habib Zain Habib Zain bin Smith. Nah, ini misalnya kalau kita terpaksa ning maulid itu ono wong nakal ono macam-macam jenenge wong akeh. Nah, tak beri contoh dawuh Habib Zain tentang kitab Manhajus Sawi. Wa idza tuyal abdu bisyarri wal maksiati. Nalikane den coba sapa abdu kawula bisyarri lan elek wal maksiati lan maksiat. Ajaran nyemak kita pulau ke sana itu. Wa idza tuliyal abdu. Wa idza tuliyal nalikane den uji sapa abdu kawula bisyari lan elek wal maksiat lan maksiat. Falam bas. Mongko ora sae dhewe kedhe wong kok ayut bira yen to mingo sapa man anillahi sanging Allah wa an fi'il khair lan sanging lakoni kabian wa taat lan taat bil kulliyati lan total. Jadi ketika kamu ditakdir punya maksiat tertentu, ora usah putus asa gawe hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nak kue putus asa total falaqo mongko ora tetep bena wa bena rabbi apa tarikun dalal ilal musholahati maring perdamaian waruju ilan bali ilahi maring Allah. Wal ya tabir lan becik itibar sapa wong bikis sotilisi lan critane maling to gigal aladikam kana kang ana sapa lis iku yak tau ngetok sapa lis. Halaman pinten 477 ya. Tenggene kitab asline halaman pinten 477. Karangane Habib Zain bin Smith. Wal ya tabir lan becik itibar sapa wong bikis sotilisi lan critane maling aladikam kana kang ana sapa lis yak tau torek gigal wa yasfiku dima wa habu amwalan muslimin. Faro amung kang ningali ing alis sapa ba'du sholihin sebagian wong saleh yaf'alun kang ingkang lakoni sapa alis tilkal muharramati ing kono-kono barang haram wa wa ma'adzalika shaimun. Jadi pas begal ya cek poso ketika mangane ya tatunan tapi nekane mau ya nekane pengajian faqala lahu mongko dawuh sapa ba'du sholihin lahu li hadzal lis ya hadza taf'al ma taf'al waqtu sumu kelakuan maling mbok cek. Maksudnya nak kue jadi kiai, kok ngelola wong fase itu tak wari resep ngono lho. Maksudnya ben ilmiah sithik. Faqala engko dawuh sapa hadalis, ngucap sapa hadalis. Naam yo. Ada ninggal ingsun disulhi maring perdamaian, maksudnya perdamaian ma Allah mau di ning siji tempat. Wala atau lan ora mutus ingsun aturu kok ing boro dalan kullah has kabeh turuk baini wa baina rabbi. Ya aku begal tapi tetep pos. Jadi semua hubungan dengan Allah ora tak putus. Cek wis. Ya rasa ngono iki ya. Wong akeh jadi cerita. Iya, betul lah, balik. Paham ya? Ya untuk duit ya rapati ikhlas tapi untuk mulai ya sedekah ya. Nak cara Ghazali ya sak ibuke. Cara Ghazali terus nak rumah kok saat medok. Bisa. Itu Ghazali. Nabi dhewe kon rumah kaya ade, mungkin nek rumah mboke ora usah dikampanyakno. Jadi dari malinge mau aku cek poso mergo ada ulisulhi mautian. Saya masih menyisakan perdamaian dengan Allah dan semua hubungan dengan Allah tidak saya putus semua. Kala dawuh sapa rawi. Fara itu mongko ningali ingsun hu ing iki lah wong. Maksude wong elis mau maling gak damudatin wa ya tufu bil Ka'bah. Suatu saat aku delok maling iki wis tobat tawaf ning Ka'bah. Waqat tabah wis tobat. Faqala fi naro itu. Jadi maling mau yo ijek dendam nek tau dikomentari ijek mantul. Terus inna dzalika soma sak temene mengkono-kono poso, zaman aku begal zaman aku nakal tetep poso iku auqa. Iki iso numibakno asom asulha ing perdamaian baini wa baina rabbi. Jadi barokah poso, barokah mahabbah Rasul, mahabbah murid iku sing dadi ana musholah ambek pengira. Nah iku sok ben tetep ngefek mbentah kapan tetep ngefek. Nah, waca ya bentenan enak. Mas Arif moto Indonesia ya. Ini ngaji sorogan juga lah nih. Ya cuma nih bener. Dari amat person, dulu alim. Bismillahirrahmanirrahim.
menaikkan dan contoh sekolah abdu kamu syarif lawan kawan dan maksiat dan maksiat dan salah yang bagi mawala dan contoh kedua al-abdi apa anjid biro apa yang mengungkur sekolah abdu anilai mengungkur sanging Allah wa anfi di khair dan sanging melakukan kebagusan wa ta'at dan ketaatan oleh mengungkur bil kuliyati kelawan sekalian fala qamara tetep baina wa indal antarane al-abdi wa baina rabbi lan indal antarane pangeran al-abdi apa dalipun dalan ila musholahati maring perdamaian wa rujudi lan bari ilahi maring rabbi wal ya'tabir lan becik gawe ibar sapa wong bikiswatil lisi sapa al-abdu bikiswatil lisi kelawan critane maring alladhi kang kana kang ana sapa alladhi ya ta mokot sapa alladhi atau paing dalan wayas pikulan numpakno sapa alladhi atima miliati sapa alladhi atima yang sapa alladhi al-amwal muslimin yang berdoa muslim faro amang peningali bu ing alladhi sapa bisolihin sapa sebagian berdoa ya alu ditingali ya kalau engkang nglakoni sapa alladhi lis tilkal muharramati ing ngono-ngono pira-pira keharaman wa huwa halil utawi Allah dilis di ma'adari kandang setan mengurung-urung fi'il muharramat iku so'imun mengkang poso fakola mengko ngendika sama Pak Musolihin lalu maring nulis ya ada ikilah wa sab'alu agawi sirona yang berkata awal kata isra wa tasumman poso sopo siro fakola mengko jawab sopo alis na'am ya ada uninggal sopo ingsun lisuki maring perdamai maring damai ingsun ninggal mau dianting siji panggonan wala akta ulan ora mekot sapa ingsun atur kok ing pira-pira dalan ulah iya sakabehane turu bene kan kependelan ingsun wa baina rabbil ing dalam antarané pangeran ingsun. Dadi kowe nek tukaran bojomu nih tetep ngirimi dhuwit aja tukaran gak ngirimi. Iku mutus hubungan iki. Masuk kon diusir tetep transferi. Dadi gak semua hubungan itu terputus. Diusir malah ketok kirene tukar. Tadi masuk kiaimu mangkal ya tetap kirimi, terus abek dewi. Terus dineng kiai ini malah kiai tibar, malah dadi ya. Terus ya apa terus? Kala ngendika sapa Ba'du Sholihin, faraitu mengko ningali sepersen hu englis ba'damu dadi ing dalem sawise mangsa wa huwa halil tawilis iku yatufu wong kang iku yatufu toa sepalis. Bil Ka'bah lawan Ka'bah. Waktu tabah lan teman-teman wis tobat sapa alis. Faqala mongko ngucap sapa alis kinaro itu yang dalem ningali semonsen hu ing alis. Ing ucapan inna dzalika soma, inna dzalika tamastune mongko inna dzalika soma tamastune mongko poso iku apa anu mibaraken apa dzalika som asuha ing damai baini ing dalem antarané ingsun apa ing rob lan ing dalem antarané pangeran ingsun. Ada utawi ikilah al-mazkur iku makna hikayat iku makna cerita. Terus niki apa? Dalile Kiai Jawa nggih, dalile Kiai Jawa sing telaten ngurmati yang fasik, no. Terus niki dalile Kiai kita telaten ngurmati yang apa? Fasik. Jadi wong fasik nak di sisi mahabbah ning Allah Rasul atau di sisi taat itu kudu dijaga. Nak menawa barokah itu suatu saat terjadi. Mau ijazah kita bisa mboten ya amang yo ijazah ini kan murid Muhammad Mubasyaratan mau bertanya